sing kiper iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala panas main jaya sunetane bawane blekat no gareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakon grandang nenggala jeblok wetengmu terus tangane Baladewa mak slonong abing kae wah murup Baladewa golek kodho ora kok tangane murup senter kuwi nenggala enang engga ala nenggala nenggala kita make gunung jugruk segara asat aku mau namani gunung bola-bali lo jugruk-jugruk ya ya mbok ya dianten ana mongko ora sepiro lho ah iya aku ya ngerti kak ya asem tenan ku karepe dhewe ra mundura atrajange dhewe wani kok kowe wis aku nek nekat ngene ora asra dirosa sapa ora mundur ana ndelik oh iya nek mati piye gong ora mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa mati urip saka sing gawe kuwasa sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa tamani nenggala ora apa-apa nenggala ki ampuh ora nek pusaka iki gumantung sing gawe urip iki nek iki dienggo nek omong goblok ora nenani wong tua aku ora dong kok wong ngerti ra mula nek tak ajak pengajian kok sok melu wong ngerti ra critane Nabi Musa iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah saberna ana ing Laut Merah nek ora diparingi firman ora bakal tongkate kuwi ampuh mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti nek kowe ndek pusaka ampuh Gusti ngeparengake aber pusakamu ora ana dayane ngono kok takut ke belakang iya aku wis wedi nek kowe mati wis to rasa semelang kok semelem aku yakin ora apa-apa wis to ya wis tak delok saka kadean ya gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab wis rasa kuwatir wong iki nyebut karo sing gawe urip ora wis beres Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge reng aku diajari ndonga reng wong iki ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang ngaten Gusti dapalke nggih